paguyuban kang budaya campur sari campur sari lalipur precetoya sami kendeng jawi kreasi campur sari osiyoko proponen jogyo manaya kumlare sahita campur sari Yoko Prama Cakya Makarya Kuparing Santa Campur Sari Yoko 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 Tosi Yoko Rumaksana Kakika Kika Yoko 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 Tosi Yoko Rumaksana Kakika Kika Yoko Yoko Kakika Kika
buka sithik. Saya konsisten Sahida AF Media kanca-kanca Sahida, ayo tarik. Anak Mas Wangono ya jane yen nang ngarep kene. Ngaturaken sugeng dalu sedayanipun para rawuh kakung Sena Putri ingkang sada bagya mulya. Langkung-langkung dan kawula ingkang puniji Bapak Agus nggih. Ngaturaken sembahan nuwun ing ari kelanggahan ratri nyuwun pangapunten ambek bilih mangke wontenipun klentak-klentu atur saking kawula ugi para kanca-kanca ngaturaken panglipur. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Genuk kene iki nggone wong kiai ya nggone santriwan santriwati. Mulane uluk salam dijawab kabeh aku suwun. Muga sing do jawab muga berkah barokah pinaringan sehat rezeki lancar. Amin Allahumma. Ya, seneng aku wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Rinengga sabengi pakurmatan para bini sepuh aji sepuh ingkang ganggung Mas Dodi dumateng papayan ingkang utamen. Para priagung pangemban pangbateng praja seratriyaning negari ingkang dados pandam-pandame para kawula tasih ingkang pantesan nampi pakurmatan. Alim, ulama, santriwan santriwati Haji Hajah ingkang rinten saha talu tansah sumanding wahyuning ilahi minangka panuntunipun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Ngaturaken kiwanuwun ugi sedaya ingkang sami rawuh kakung Sena Putri kadang-kadang muda mudi taruna ingkang saduhu kawula tresnani. Nderek mangayu bagya, nderek sowan para kanca-kanca nuju sesarangan campur sari ingkang kondang kaloka wonten ing Nuswantara Indonesia Jawa Tengah. Sahida sing gayeng tur nyampleng. Pripun Pak? Sahida sing gayeng tur nyampleng. Ono aku kira ya seneng kok ngene iki lho. Dadine wong iki makarya gujub rukun bareng-bareng nggih. Ngaturaken sadurunge ngaturaken suka paring suka monggo kita tansah manjataken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karena agung sanget barokah ingkang sipun dipun parengaken dumateng panjenengan dalasan kawula ing ari kelanggahan ratri saged makempal paring doa puja-puji astawa wonten dalem dan kawula Bapak Agus Pranto kanthi sehat wal afiat amin Allahumma amin. Sholawat sarta salam gunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat hidayah pitulunganipun bencang ing dinten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Para kanca-kanca Sahida mijil saking laladan Dampit Juwangi Boyolali pangarsa Roko Mas Bagus Santoso SH sarjana hiburan marak mangayun nuniji wonten dalemipun dan kawula Roko Mas Agus Pranoto Bapak Agus Pranoto ing ari kelenggan wonten laladan Genuk Soran Purwodadi Ngrobogan ngaturaken sembah nuwun ing ari kelenggan tepi dharmanipun ingkang ngasepuh anggrek cekar sembaka mulya insyaallah bismillah enjang pinaringan lancar boten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Nuwun inggih nak Mas Ayu Wulan Setiani Wulandari
Nur Inji putra Bapak Agus Pranata, Ibu Nur Kaisi. Heeh, iki jurakani son ya jurakani tratak panggung wis apa wae Mas Agus pesen paning kalian Mas Agus benjang Mbak badhe ngersakaken murah meriah mboten sah larang-larang. Esuk sore rampung. Ngoten nggih. Kalian nak Mas Bagus Ilyas Yudhistira ngaturaken sembah nuwun ing ari kelenggan putra saking Bumden kawula Bapak Supriyanto Ibu Rukini bose catering ngaturaken sembah nuwun. Bismillah insyaallah ni akad nikah enjang wedalipun jam 8. Bismillah resepsinipun jam 9. Para mila nuwun monggo sesarengan nuwun wonten ngastanipun Gusti Allah mugi nak Mas Ayu Wulan nak Mas Bagus Ilyas aginipun gebyur wonten babagan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Cepet pikantuk talining katresnan putra lan utawi putri soleh lan solehah. Yuk, yuk para kanca-kanca ing ari kelenggahan ratri gongeng panuwun. Wontenipun W Jaya Audio Sahita ugi wontenipun AF Media ngaturaken panuwun mangke ngaturaken suka pari suka jembugan swasana wontenipun cacah sekawan bidadari Sahita mangke. Wonten ampun bilih wonten lepat saking kawula mangke nyuwun agung samudra pangaji. Ayo campur sari Sahita sing kayang tur nyamplek. Bokman. Ayo Dik. Jaya AF Media Audio produsen wonten ing para kanca Sahita campur sarine pancen sing paling oke karepane wong lanang tabungane yen dirasa Rambok